Awuh. Sampun nggih, Mas Da. Hah? Sampun nggih. Pos metu. Tumben jenengan iki benten kalih kula iki napa? Heh? Tumben jenengan benten. Ada sesuatu. Sesuatune napa? Entuk ayo iki ayo. Dicedhakke no. Hah? Kene metu kene. Kene. Ora iso iki lho. Ah iso wae lho. Iki gimana nang kene wae. Oh disurati ya? Hah? Lagi disurati. Halo mbok kene surat sak kantor-kantor pose kon rene. Yo. Nyurati aku yo. Wes kono kene. Makasih. Yo. Masuk sendene kur ijo. Ki kosi ke sisi deman ki. Sisi deman rasa apa? Sisi deman ki yang koloro ki tegese 20.000. Lha iki angenteni ne? Angenteni angka siji. Angenteni ora ana angkane kok iki mau. Dadine ya wis ora ana honore ora ana. Eh, mang wiwiti no. Hah? Mang wiwiti. Lha ya wedok sing wiwiti iki. Wiwitane. Lah rak ngono do kemulan. Nyumbang lagu neng bedoyo. Yo. Hah? Sinten? Kowe kuwi apa ta? Tanggal 7 Juli cah kok laler. Elisa ta? Kowe mega mega. Aku jengkat roh iki cah anake sapa iki? Kulitian turut kene, apa sih sekolah? Kaki aku jani tuku some kuran. Hmm, kok iso munggah panggung? Mbah. Apa golek isome ning nggon dalang piye? Wah. Ya ngono kuwi. Kae aku ya nggawa some kae. Saiki ya nggawa some iki. Komplit tahu ya ana. Sause mayonnaise. Toto trap silani ro yen nganti kok magawe apra lanto yen nganti kok magawe apra lanto Thank you.
kati yupeng angin sumyak swarane engga rong yuan samirana ron mawur kulawan ariris lumrang kandaning puas pita karengjiban mutiani hiro sang dwijawara mbrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang dure wasumir carito amung sang gibang pratangga pati jedul saking brang wetan kalingan megu sarta gunung-gunung marendi dimer bawane jagat raya tupi tata sing ngamantian dewasane no wau kawu susuwan jinewus nganjik goro-goro sukra mengkara tumpak mendate tete kalau poso mawar cita hanggar ora kata puto maisaraspati mintu eno eka twitri catur ponco sacapto astro nawadasa ing ong apa tanggal petandir kang guru-guru kadang ngendikaning para winasis yen tono tanggal siji suro tiba dina akad kena den arani dede kanobo dede arani akad kanobo kelabang ateges taun kelabang wong-wong kewat tegis sing padha tumindak ora prayogo padha padudon galak lan sak piturute karo bojone galak karo tanggane uga galak ilange tumindak ngono kuwi yen to WA-ne dihapus Senen arane Sumawercita Senen arane Sumawercita cacing ateges taun cacing wong-wong akeh sing tumindake padha mleki padha utang silih lali petung lali nyaur
nanging cacing uga ana manfaate kanggo wong lara tipes. Lan uga iso kanggo wong mancing. Kalajengaken wonten anggoro rekoto, anggoro seloso, rekoto ateges yuyu. Kena dinarani taun yuyu. Akeh wong-wong sing wateke padha kokean tangan, kokean wacana. Kokean rencana nanging ora ndang dadi-dadi. Ilange tumindak ngono kuwi yen to gek ndang dilakoni. Kalajengaken wonten Budha Maesa. Budha arane Rebu, Maesa arane Kebu. Ana ing taun iki larang udan lan larang pangan mergo turu ngembo kebu, mangan uga ngembo kebu, borose ora sebaene. Kalajengaken wonten Respati Mintuna, Respati arane Kemis, Mintuna arane Iwak. Nadyanto tiba dina Sura utawa sasi Sura, nanging dina iki iso kanggo jejodohan. Nanging ora ana ingkang bisa langgeng anggone jejodohan kejaba mung dalang karo Sindenom. Kalajengaken wonten Sukra Mangkara, Sukra arane Jemuwah, Mangkara arane Iwak. Oke wong-wong sing patek-pateke padha ora jujur tur cinatur. Galak lan sak piturute. Mangkara kena denarani ateges urang dudu iwak mergo kleru mau. Ilange tumindak ngono kuwi yen to dibrasto bareng-bareng. Mergo suwining suwe yen to padu karo tanggane ning ora ngerti nek gitroke enek teleke kaya to dene urang. Engkang pungasan wonten Tumpak Mendro, Tumpak arane Setu, bengine Abel. Mendro dinarani Wedhus. Ateges taun Wedhus akeh wong-wong sing wateke padha teng krembek. Larang udan larang pangan. Ora diopeni karo sing duwe, ora diopeni karo bapak mbokne. Ilange ngono kuwi yen to anake dititipke ning panti asuhan. Kalajengaken kawontenan utring alas Hara Ramba anggih kawontenipun iki lurah Petruk Kantong Bolong mijil saking telenging Bale Wisma nganti wujudipun Tirta Kama Danu. Tirta banyu Kama wong danu lanang ateges banyune wong lanang. Menget iki lurah Petruk Kantong Bolong ing dereng buang hajat melajar-melajar padus papan pandelitan. Jine ngapal
saya ini jadi gendang jaipong barang nyambi wah jadi tukang suwit-suwit gue kok nera tidak nganggu jaipong barang kok yang kapal orang kapalnya ke kandil sore-sore padang bulan ayo konco bulan won ya mau gong lampu catatan yang jadi gua lah iya cengkok telatah cengkok iya kecamatan Ngeronggot iya kabupaten Nganjuk ya terus lah iya Ki Yusuf left at Nganjuk pada ke nanti kaya konser lah weh rejeng lah iya weh alhamdulillah di paringi fasilitas yang luar biasa neng kene. Wah, alhamdulillah ya truk. Lah iya. Ki ya diwiwiti nggone kegendingan ya. Goro-goro ki nyante wae. Ah wis karepe Bagong kuwi wong sing mandekani sing sok gage-gage ngejak goro-goro ki Bagong iki mau wah setengah anu jam 1 kok. Setengah 1 kok lekas goro-goro iki kendiane ora Bagong. Iki mergo wiwit ki wis sore mau. Wah. Gedhok tak jam 09.00 ki ya goro-goro ki setengah 1. Oh, iki mundur apa kelong setengah jam lho. Heeh. Dadine gara-garane ngimbui 40 menit ki kole. 20 menit. Iya, iki aku ge wis nyepake timer, timer apa? Kulo engko nek wis tekan entek wektu lek titit-titit. Nit-nit ora titit ora serangane ora kowe Jawa ngono kuwi ae ora saru. Ora saru canune ngono kuwi. Wedi lho, wedi delok engko nek entek wektune. Lah iya. Lagi masak. Heeh, lagi masak aku. Aku ning omah ninggal kompor terus. Wah. Ha padha nek ninggal kompor kuwi aku ya ninggal kompor. Aku ya ninggal wedhus. Heeh. Nek bojo ora tak tinggal tak gerene. Heeh. Sapa wis sembung kok ya. Ana ya. Wis kaya di WWT nggone gegendingan. Ya, wis mriki ditotalitaske ora sang gagas apa-apa. Lah iya. Pancen kudu kaya ngono. Ning ya kowe mau saben wayangan ku rajek. Ora rajek tegese. Ya ligar-ligar, ligar-ligar. Ora rajek no lho, kadang menyang, kadang ora. Oh. Dadi ki le anyep ku iso ora karuan. Oh, anyep. Anyep kok hawane adem ya. Neng malah sejuk ku ngene iki, senengku nek ngene iki. Oh. Heeh, senengku ki nyawang dolop-dolop raine do ngantuk-ngantuk. Merem-merem kok kena bandem kacang. Pluk. Biak wah wonten dawuh, langsung guyu kel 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 ngono kuwi rek. Lah iya. Heeh, lah iya ndi bebeke ndi Pak Kus bebeke. Lah iya nang gawa saka Gunung Kidul tekan kene iki mongko TV-ne mengesuk iki perlu ya ora ya mampu nek saiki le buka. Ora masalah. Derek promosi lur. Niko endorse. Heeh. Mun santai mawon pinten-pinten nampa kok kula. Kowe iki aja ndremis kaya ngono. Aku ya mung gegojekan Pak Kus, aja diambil hati. Dene tenan ya ora apa-apa. Iki modus seneng anur. Aku seneng aku modus kok. Lah iya. Ambek wong wedok sapa wae tak modusi. Heeh. Mbok urung kenal ngono tak kedipi ngono. Wah, le ngoyak aku. Le ngoyak mergo aku tumindak ora prayoga.
lento mau ngedipi kan alah wes kan kena ngelantak kan wis nengamu kaya ngono kaya eh ya ya di PPT anu ke kelasikan sih haa rujak jeruk haa aku wes wera tau krungu suarane bulia nek nganu rujak jeruk oh iya haa mak lia ya ayo bulia ya siwa iki ya bener siwa lah iya yo buliwa. Hah? Wei, watu wong kowe. Kowe iki leluhur. Jan-jane iki leluhur, leluhur Yanti. Lah iya. Lah iya. Yo bulia. Jin, mugi-mugi dugi nggih swantene Mas Dalang. Madugi kok niki gamelane dhuwur kok larase. Nggih. Kula men suluk gandane kang wes. Nekak ning sing penak ki nek laras gamelan go wayangan ki sing ngono kuwi. Oh la iya jan. Heeh, yo. Tengah. Oh nek buli aku karakter suarane ki kaya imut-imut. Oh. Pak Suryane ki ya iya. Lekas kabeh-kabeh arep diimbat senengane wae mbok ya kakang-kakang niki dibagi engko tak bagi trinil kowe santai spesial for you spesial ora yo suarane megap-megap niki Mas Dalang. Wah, lha mboten napa-napa. Lah kula niku mau suluk niku kaya wong lara napas. Wah, jan. Lha nggih. Monggo wis nyengko. Iya, ning ora apa-apa. Malah penak ngono kuwi nek dienggo suluk apa sing apa medun utawa kaya anjrah ngono kuwi penak. Lah iya. Sumawah yo terus sah takon nek kuwi genah dhuwur, genah nekak. Iya. Kadang kala wayange miring-rene angin saka mburi. Lah iya ora masalah. Lah iya. Heeh. Adem tenan iki. Lah iya. Kaya ning pantai ya Le. Kaya ning pantai. Iya, yo. Kawulane rece. Alhamdulillah penonton yo ora sebene. Ora sebene ora kena diitung. HP tok kok ngitung penonton semono kae. Eh lah yo para piantun-piantun sing wis kersa lenggah nunggoni awake dhewe. Lah iya. Ngene iki marai semangat. Ya, muga-muga yo sehat selalu. Ya amin. Rezekine lancar. Ya, urunan tahun ngarep anune. Ya. Modus ta ujung-ujunge modus ta. Oh, centruk petruk tenan ora wae. Ngopo oh iso mundak meneh ayo yo yo bulia ten kendat ta ansah ce mak beluk kira ki sing blu ki meng mbak niken jebule ki tenda ki ya blu genti kowe tak truk sing modus truk aku ya meng mengutarakan perasaan kok ya iya ra diamuk kabeh ya kita dia Rucak ikin ajar ajar jaruk oh.
Neng lambah layah layah kebalik. Eh, neng layah lambah lambah. Yo. Neng layah lambah lambah. Kula Jawa. Dadi do nggawa kemul saiki kok ora. Kuwi nek nek do kademen niku mang brobos mawon teng mburi anu kain kotak-kotak niki. Kain jadi pati. Ayo pian yo. Yo. Ora suwe bapak ne dole wis Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu. Kula Bu Sumi saking Madiun nyuwun gending ula tamprat, ula tampar. Ula tamprat jeneng. Weh, kebablasen terus. Lah iya. Utawa angenteni, yo. Sawerane transfer 200.000, yo. Sing anu sapa? Sing anu Mbak Mega, oh yo. Lewat rekeninge gupleng wah kleru iki. Wis adong iki rekeningku. Aja ngono. Saya tu ditake, wes orang sastro, aku kau yang noki ikhlas, Allah, ikhlas, apa, eh, ya kur tak, ya kur sa among, aku seneng among, holy ya, langsung baik, ya, orang sing dicek mau dong, gua bariki, garek loro, gak mesti buyok ke mega kape, wah, ramah masalah, lah iya, sak gelem gua, lah iya, main bengi ke main beton, lu garek, lah iya, betane ora padha. Lah iya. Mergo semua itu kabeh, Pak. Lah iya.
Yo yo megang atuh. Yo. Iki dalam rangka nyenengke Bagong atuh. Lah iya wong aku iso bebas ya abene ra iso. Lah iya. Oh ngaduk di apa perlu tak tulungi? Wah, kaya jujur yang ngono senanmu kala. Yo gak amang. Oh iya jenengan iki aman kaya ngaten. Kok tidak aku kene disurati. Weh, sapa sing nyurati? Nyempo. Aman nek aku ki ora ana wong. Aja neh kok wong seneng aku. Aja neh kok gablek yang aku krungu wong seneng aku njingkat ra sebar. Malah ngomong apa? Ngomong ngono ki ya dari yang 5. Septi. Ki leres kok nganti Septi ki ya senengane kimpul kuwi. Iki wong ndelok streaming lho. Eh, aneh kok ora. Sapa kuwi tanggaku lho. Tumben jenengan iki benten kalih kula iki napa? Heh? Tumben jenengan benten. Ada sesuatu. Sesuatune napa? Wis ora usah di perlu di anu nang kene mengko kowe nang transit tak omongi. Ya. Janjane saiki mawon. Eh ora iso iki depan umum. Depan umum iki mah. Ya. Kenembang napa Mas Dan? Ngenteni iki mau. Ngenteni sapa? Kowe. Kowe sapa? Kowe. Aku mau ki mengesuk ki bocah jam 6an ki lho. Heeh. Jam 6 ki ngendi bocah kerandang teko-teko tak adusik bareng aku metu ki. Wala dalah. Wong ya isih turu kok diparani. Weh ya wis aku wis tangi adus kae kowe teko ki adus aku. Ora artine. Lah ya rapi jiran nusul ki lho. Ya ora engko ndak disurati. Heh? Ndak disurati. Wis aman aku ki ora nek wong ero. Heeh. Anakku apa ada ngene kok surat-suratan wah ketinggalan zaman mbok menawa HP-ne didol nggo tuku bensin ning kantor pos. Lah iya. Heeh. Anakku iya. Langsung napa-napa Mas? Langsung lah. Aku ki senenge sing instan-instan. Utarakan nasib apa kepiye? Ya sebenarnya iki kepiye ya? Wis omong wae wis rasa wigir. Ora aku ora arep berharap sing dhuwur-dhuwur nek iku. Lah ngono kuwi bener. Lah iya. Iya. Ning perlu nek mimpi perlu nek berharap aja. Ya. Mimpilah setinggi langit pasti kamu akan jatuh pada kelatrak utawa watu ngono kuwi mudhar ngono. Nek soalé sakake aku. Hah? Soalnya sakake aku. Ngapa masake kowe? Lah aku padamu kowe padanya. Wah. Ora ya nek aku kuwi tetep siji. Apa? Aku pada ibu. Wes. Ah.
gampang kowe lah iya yo klet klet dia klet dia lungguh ora ya lungguh no heh ya lungguh wis iso kan sing request kon nganu kowe ya nek ora disarati iki serete weh mbok iya nya tapi iki 20.000 ora oleh ngeban heh oleh ngeban iki lho mengene semene entuk ayo iki ayo dicedhakke no ha kene metu kene kene ora iso iki lho. Ah iso wae lho. Iki gimana nang kene wae. Oh disurati ya? Hah? Oh disurati. Ah lha mbok kene surat sak kantor-kantor pos e kon rene. Iya. Nyurati aku nya. Eh, sekarang kene. Makasih. Ya, eh. Masuk sendene kur ijo. Ki kosi ke sisi deman ki. Sisi deman terus apa? Sisi deman ki yang koloro, ki tegese 20.000. Lha iki angentenine, angentenine angka siji. Angentenine ora ana angkane kok iki mau. Dadine ya wis ora ana honore ora ana. Iya, wis gak kok wis menangani langsung wae. Nggih, mboten nangge bawa, Mas. Hah? Mboten nangge bawa. Lah manut lah iki isih sore kaya. Ora bawane wis tak kon ngarit sapine mau piye, weduse piye, ditinggal to. Sapa kedrut? Bawa wae ora masalah iki agak jam 1 iki lho. Yung. Au. Iye, mang wiwiti no. Hah? Mang wiwiti. Lah ya wedok sing wiwiti iki. Bye. Wiwitane. Lah rak ngono do kemulan. Yo. Nyumbang lagu neng bedoyo. Yo. Heh? Sinten? Kowe kuwi apa ta? Tanggal 7 Juli cocok kok lalen. Elisa ta? Kowe Mega, Mega. Aku jengkat roh kowe iki cah anake sapa iki? Aku lidian turut kene, wis sekolah. Kayak aku jane tuku some kuran. Kok iso munggah panggung? Mbah. Apa golek iso me ning gondalang kok piye? Ya ngono kuwi. Kayak aku yang nggawa some kae. Saiki yang nggawa some iki. Komplit tahu ya ono. Sausnya mayonnaise. Es gara. Ngerek se. Apa arep mayones opo piye? Ayo. Heh, Mas Jani no. Aku. Manut ya ayo. Kang olah budaya. Ya corona to wayang ora apa-apa ya? Nggih mboten napa-napa. Aku pengen nrimonan. Aku ya nrimonan kok. Nrimon apa? Nrimon apa? Terima kowe aku. Aku terima mundur. Weh? Aku terima mundur. Sebab weh? Lah, kamu padanya aku mau kok malah. Aku yo kur padamu. Aku yo kur padamu. Aku yo kur padamu. Iki piye iki nek kabeh aku padanya. Wis ora masuk iki. Yo. Ora usah dicerakke pol. Surat. Heh? Wah, disurati bojone kok seneng aneh ora. Iya. Sawan menyang kota gede. Inon ngapa?
ngapunten para miarsa YouTube, niki ada sesuatu yang harus di utarakan. Heeh, disetokan, setokan. Seto utara ora sangka. Oh. Ya ora njur ngono kuwi konsepe kok. Iki nek sing kudu dilampiaske kudu ngene iki. Heeh. Yo. Arep mayones? Ngono sume wae. Heh? Ya jenengan no. Kene jenengan. Apane iki tekan ngendi macakane? Yo lali ta yo anu. Lali kok gur ngeling-eling kowe wae. Ya bentara terus kayung yong selendang kuning ayo wis ngeses ra kowe. Lho piye ta? Selendang kuning yo kowe. Kang sake oke ngangeni. Oh. Mosok, mosok wae. Lah iya. Hah? Sustan Eko. Nek men luwih Eko. Sing marahi sapa? Hah? Sing marahi sapa? Mbah Baun, wis ngono bae wis aku bloko suta. Ayo, aku ta. Lah yo kowe kuwi kok swara wedok. Swara kurang permana. Aning ing wasis ngungro ngungro marang bentara tiasulis jo pijer ngencangake alis terus tresno sase demar yo Yeah.
ati ora usah dindang duke nyiket wektu ya gara-gara kita kan jam loro wae urip ana kota suci Sang Narabanti. Apa jenengan? Sampun, Mas. Apa maido aku, ngetak aku, Mbak? Mboten. Apa-apa? Mboten. Apa? Malah wedi aku. Padahal aku nek diketahi solo wis getak ora. Au. Au, au, au. Sampun nggih, Mas. Hah? Sampun nggih. Apa wis metu? Lagune. Sampun. Oh ya wis gak linggo. Nggih. Matur suwun. Ya, matur suwun juga. Sekarang semua iki kabeh kok. Lah iya. Anakku. Oh, anakmu dungulmu macan. Aku anggur yane wis lekas muring-muring. Ya. Ngati-ati kok nenek mayones tekan ngono sakon dosa kowe. Iya. Ana apa nek, Tru? Ana ula tampar. Heeh. Sapa sing anu, Mbak? Ya diacak genti lah. Oh iya. Aja meng megah terus nanti aku jelas nyawang ra ini jenenge. Dek agak seneng, seneng iki merga apa ya? Merga apa ora? Wis sembuh. Ya kok aku mau lho, bener omongmu. Lah iya. Wis pokoke ya sing disuwun ya tetep ndek dhuwit ya. Kula tampar sapa jane? Mbak Anggi karo duduk aja. Ya. Adem-adem soalnya ora mungkin iso ngadeg. Ya. Orang mergo ademe iki lho ora iso nyanggeng kemul. Hah? Suarane entek. Mbok dijok. Suarane entek mbok dijok. Iya. Yo, tanggung apa? Mbok. Yo, Mbak Anggi di anu di apa jenenge diisih-isihke nek entek suarane. Ya. Langsung mawon nggih. Langsung aja. Ya. Iya, selak esuk. Iki nek kaya ngene kahanane iki wis penak, penak sebabe. Ya ora piye-piye. Ya wis. Wis sak gelemmu. Aku anggere ngomong ora cetho ngene iki wis kek. Kek arep muleh. Ya. Nang Gunung Kidul. Ya. Yo jenenge nggih I'm not afraid.
rest area menanti tuh. Oh, selarem mulih po piye? Wes. Selarem nguyuh ning rest area. Nguyuh dadak ngenteni ning rest area iki ora. Lah iya, iya. Ayo, iki sana si jinek truk ora ayo ayo wae. Yo, kembang rawih. Heeh, pamuruncane Pak Sudira. Jarene anu ngendikane Mega sing kon nganu ning ngapunten gandeng Mega kula pun jelas, kula pun bola-bali ngedeke. Heeh, iki genti Mbak Saras. Niki padha-padha le temonjo niki. Ya, yo, Mbak Saras yo. Yo. Ayo Beb. Iki gentenan iki wis ora masalah. Disurati bojone ora masalah. Yo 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 Mbak Sarah. Yo. Ngerti wae to, Mas. Hah? Ngerti wae. Ngerti kok. Ora ora sah bluk. Kuwi ora ora diuneni Jaipong kuwi wis kena bluk. Napa niki, Mas? Kembang rawe. Kembang rawe. Yo. Ora sindenmu ora deke kabeh wae. Ngantuk kabeh iki. Udu ngantuk udu wis men iki, Duk. Anggere wis kenek hawa adem terpapar hawa adem iki wis. Wah, aku ket mau kaya disirep kok. Lah padha iki wis kanane kaya ngene, ora masalah. Ora mekakat to. Ha iya wis ora apa-apa, yo. Ora kalap. Jane awake iki yo semangat ndira semangat ning kok yo abot. Yo abot tenan. Hah? Rama kakat bosone Yusuf iki. Rama kakat. Rama kakat. Ngeja kadek. Lah ngeja ne. Bizu, bizu. Bizu, bizu. Ya, azune ya. Mas. Oh, azu ta. Eh, gayo langsung ae. Iya. Biasane kowe gur lap-lep. Kesenengan drama apa?
Kimpol arep lali kuwi mau. Heeh, kuwi-kuwi dong isih nang sak rambatan wis arep dimusike. Dekne ne orang rambat tok, mlumpat. Kowe iki makane aja nyawangi mega wae. Kowe iki makane aja nyawang Mbah Trinil wae kowe. Iya. Udu tanggaku kok jaremu. Sapa jare? Heh. Eh. Bocah kok wis ora. Ayo suwan bapak iki kahanane tintrim ya. Yang pringgondane truk ya. Pono pata mire kensun sorong-sorong diwang koro kengkeng pandan mon sehar wong tenon ler kagon neng suram-sura titan padang kasur lan pacaring purnaming gegono dasaring mangsa katiga anenggi suwenipun sang Raden Kala Bendana Dumrajuk lan Polaraban lan Joko Pandhawa nyoko mulo Kencing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung sabaran kadulo wukir moyak ayik saki yang dias balewur